aja nganti kowe padha konangan karo perjurit ing Kediri. Nggih. Ya niki perang to, Ndara? Lho ora. Ya perang kok piye to? Lah kowe iki nang kene iki ngerti apa ora? Lho. Iki. Bukan, apa? Pun kamas tak gawe adik sih ya? Hei, ngawur ya. Lihat di sini, lihat ini nublok ulah. Del, gue ngerti toh. Iki neng tapel wates Singosari lan Kediri. Oke. Okay. Dadi arpo ki bocah wadon. Nek iki telek sandi. Sing ditandur karo dandang gendis. Kon nyekel kowe piye? Oke, okay, oke. Oh, aku rasanti. Aku tolong aku. Aja nyawang kok tau mati to. Iki dadang ceret saja e. Dadang ceret to. Cetok urusane niku le napa kok kan nulungi lho. Lah iya aku njaluk tolong sampean. Lah jenengan niku dioyak sinten? Ya wong. Wong ya padha ndek sikile lho. Ndek sikil? Ikan. Eh, anakmu anget le mulya sih. Wah, senengane. Sik. Wis diana to. Niki. Kowe iki sapa? Kok mlayu-mlayu? Apa dioyak kewan galak ngono apa piye? Mboten. Nyun pangapunten, Ndara. Piye kok ora ngonyak aku to? Paham. Kamu harus sadar diri, dong. Apa? Kamu cukup duyung aja. Gani. Ya meri lho. Wah, wis manungsa bareng kok ya. Kayu jati bareng kok nekat gandrungi. Kok kene ngoparisan entuk sapa to yu ngene. Aku ora mudeng kok teko narisan. Yo ngawur bae. Lah rumah saku ngarisan. Rumah saku ngobrol aku ki arisan e. Oh, Kang. Nggih, dalem-dalem. Bojone gudel gorene, Kang. Ampun nggih, Ndara. Rumah saku kok. Mboten bojo kula katok anjin, wis atoprak katok anjin. Cek, kowe sapa jenengmu? Bocah lemah. Wah, tangane didis lho. Iki juraganmu iki. Oh, bendarane awake dhewe. Oh, sing manis iki. Iki lho. Kang. Malah diapake to? Sampeyan kuwi arep demok kok. Budal ki banci apa piye? Re. Wah. Kowe iki telat obat apa piye? Ngapa to? Kowe iki kok didis eram lho tangane. Bojoku kuwi bar meteng lagi lahiran wingi kan. Lah kok dijawel kene ra iso bojomu. Ya nek dijawel lah ya bocah to. Kang. Nggih. Wis rene. Del, rene. Wis apa? Kula Anggraeni. Anggraeni. Nggih. Omahmu? Omah kula mriki mawon. Ya cedak ora-orong gantur kene. Gantur mriki nggih. Lah kok kowe mlayu ngopo? Lah kula doyak kok. Doyak. Apa sing ngoyak menungso apa kewan galak? Nggih. Tiang sing ngoyak kula. Wong. Nggih. Kok doyak ya arep ngopo? Ajeng tipek bojo kok, Den. Lah kok kowe ora gelem? Hah? Kok kowe ora gelem? Ya jenengan iku nggih aneh. Kok terus ora gelem iki pripun? Kowe doyak arep dipek bojo. Nggih. Kowe ora gelem. Boten. Terus mlayu. Nggih, Den. Apa isih ngoyak? Niki sing ngoyak kok. Nek pancen sing ngoyak kowe tak tulungi. Nggih, Den. Niki sing ngoyak niki, Den. Ayo. Kok rumah? Anggra ini. Nggih, Den. Iki mau sing ngoyak. Nggih, leres niku kok, Den. Iki mau kadangku, toh Joyo. Kadang? Hah? Ning kowe aja kuwatir. Nyatane saiki kadangku toh Joyo wis mlayu sakwise weruh aku. Anggar bini. Eh, kowe iki ngapa? Oh, kleru. Oh, bocah edan. Pangapuntenipun nggih, Den, nggih. Kok kowe karo kadangku toh Jaya arep dipek bojo kok ora gelem? Hah, mboten. Panggih nang apa pancen kowe wis duwe bojo? Dereng. Urung. Dereng. Isih perawan. Nggih. Yen ngono padha karo aku. Nah, nek kowe arep dipek bojo karo kadangku toh Jaya,
ora gelem. Umpama umpama kowe tak kersake dadi bojoku piye? Estu no. Ora guyu to nek pancen ora seneng ya ora apa-apa. Sinten? Aku. Suami sinten? Raden Anusapati. Raden Mas Anusapati. Napa estu jenengan niku nggih? Kene ya. Anggrahe. Selawase aku ki urung tau goroh. Apa meneh iki bab katresnan. Yo najan ketemune iki ning dalan. Ning nyatane sakwise aku nyawang marang wujudmu, marang citramu, rasaku kaya-kaya ternyuh. Mbok menawa pancen kuwi ana rasa tresna nang sajroning atiku. Den Mas Anusapati. Neng nek pancen kowe ora gelem, kowe ora kasdu, ora seneng karo aku ora apa-apa. Aku ora bakal maksa. Jenengan ajeng pek bojo kula, Den. Iya. Kowe mengko bakal tak sengkake ngaluhur ana ing Kraton Singosari. Dados garwa Prameswari, Den. Aduh, kula poran. Iya, iya, neng ora ngono kuwi. Astu, Den Mas Anusapati. Aku semelang nek kowe ngono kuwi, ya. Lha kenapa? Lah kowe banter menok le. Kok banter to? Yang dusun nggih ngeten iki lho Den Mas Anusapati. Aku percaya. Hah? Wong desa iki adakane iki jujur. Apa anane? Nggih kasar, nggih jujur. Ning ya kadang kala kebablasan. Alah ngoten niku pun biasa, nggih. Nek perkara Prameswari aku ora iso janjike marang kowe. Mergane durung karuan yen aku dadi ratu ning Singosari. Ning arepa kepiye wae? Rene aku ki putra ratu. Ora-orane nek uripmu bakal rekoso. Ya wis ngene wae. Aku kepengin ketemu karo wong tuamu. Den Mas Anusapati. Nggih sakderengipun nyuwun pangapunten nggih Den nggih. Kepanggih kok langsung ngoten niku jenengan? Aku dhewe ya ora ngerti. Lah kenapa jane Den? Ya sepisanan kowe mlayu aku ketemu tabrakan mripat karo kowe. Nyatane ning rasaku ki deg-degan. Kaya-kaya kuwi ning jero kene iki gronjal. Apa kuwi sing jenenge tresna? Mbok menawi, Den. Iki ngeten nggih, Den. Nek pancen kowe gelem nampa katresnanku, sisan gawe bakal tembung karo wong tuamu. Saged, Den Mas Anusapati. Kula matur nuwun. Mawi jenengan ajeng mundhut kalian Sianggraeni. Den. Ya. Napa ajeng kampir wonten griya kula riyen apa pripun, Den? Ya. Nggih. Yen perlu aku bakal mampir kalih Bapak nggih, Den, nggih. Aku bakal mampir ning omahmu. Ini kan leren sik, nggih ta? Omahmu ndi ta? Ganter mriki caket mawon mriki kok, Den. Ora ngono ta? Jare aku arep njak mampir ning omahku. Lah kok saka kono terus nuntun piyai sepuh. Lah nek kok tidak. Lakine niku nggih duwe sakjane jengan. Lah terus sing mbok glandang ki mu sapa? Ya niku tiyang sepuh kula. Iki bapakmu. Nggih. Nuwun sewu. Pak. Nggih. Kula njenengan yang sepuhipun anggrahe. Oh ampun ngantuk terus ngoten iku to jenengan iki kok. Aku ki ora ngantuk. Lah napa? Iki pangeran lho. Lah pangeran nggih pangerane ngapun ngoten iku ah. Aku ki wong desa. Saora-orane aku ngajeni karo Raden. Raden. Nuwun sewu panjenengan menika sinten? Kula niku asmanipun. Bareman. Oh. Tiang dusun nggih ngeten niki. Nggih. Nami kula Bareman. Niki anak kula Anggraeni. Ngeten nggih, Pak, nggih. Nggih. Reh dene kula niku tresna kalian yoga panjenengan. Wong Anggraeni sisan gawe menawi kepareng Anggraeni mangke badhe kula boyong wonten ing Singosari. Iya. Saestu. Anak kula niku niki wong desa lho, Den. Kula ngertos, Raden. Nggih. Kula ngertos panjenengan menika putra
Prabu. Nggih. Kenging menapa panjenengan tresna kali anak kula Anggra ini? Tresna niku wuta. Mboten mawas sugih lan miskin, derajat lan pangkat. Nggih. Ning sedaya kala wau namung ning ati, ning rasa. Ngaten. Menawi rasa menika sampun kadudut, sampun ternyuh, sampun wonten rasa tresna kalian pawestri, menika mboten gagah derajat pangkat. Raden, anak kula niki elek lho. Elek niku rak sing ngarani, mergane ora seneng. Ning nek kangge kula rene kula niku tresna. Elek kaya ngapa ning kula tresna, nggih dadi ayu. Tresna niku ibarate wuta. Nggih to? Wis samubarang niku di namung ngaten Raden. Nggih. Anggra ini niku anak kula. Mung kula napa kepareng kula matur. Monggo, monggo. Badhe ngendika menapa? Piye ya, Nak ya? Kapripun ta aku bloko apa ora? Nek aku bloko ing mengkone Raden mesti duka karo aku. Mboten. Mboten duka nggih. Monggo kula aturi ngendika. Kula niki dongkol Patih Kediri. Sampeyan? Nggih, waone warangka dalem wonten ing Kediri. Nggih, ngaten menika. Sakmenika sampun mboten dipun kanggihaken. Awit katundung dening Prabu Dandang Genis ingkang wengis tumindakipun. Kula nalangsa. Nggih, kula nyuwun pengayoman Raden. Saya-saya ndika badhe nresnani anak kula Anggreni. Apa tresna apa ora kowe? Nggih, no, Pak. Ngeten nggih, Pak. Nggih, nggih, nggih. Nek perkara panjenengan nyuwun pengayoman badhe kula ayomi. Nggih. Ning sawentawis kula titip Anggra ini langkung rumiyin. Nggih. Kula badhe ngluruk wonten ing Kediri. Lah, mangke sak sampunipun kula saged mejahi Dandang Gendhis wonten karampungan antasipun perang bubat Kediri lan Singosari. Nggih. Anggra ini badhe kula suwun. Kula boyong wonten ing Singosari. Niki kula damel catatan ati kula, Raden. Anggrai. Napa, Pak? Kowe tresna karo Pangeran. Tresna apa ora? Nggih. Tenan. Panjenengane pripun to? Pun kate ingat. Nggih. Rehne menika sampun bloko. Kula matur kali sampeyan. Nggih. Kula badhe nyuwun pamit. Mangger piye? Badhe nutukaken laku. Mangkir mien. Perkawis menika mboten gampil Raden. Raden badhe ngadepi Dandang Gendhis. Nggih. Mboten monggo puliya. Sepinten kekiyatanipun Raden? Kula ngertos. Nggih. Sing jenenge Senopati niku ya arepa ing mengkone njerbabah depane lemah paribasane. Ning kabeh mau bakal diwujuti mapan bela negara. Kula pitados. Kula pitados Raden, namung ngaten. Sinten Prabu Dandang Gendhis ing Kediri? Ora tep. Ora tedas tapak paruing pandhe. Sisaning garinto. Gampanganipun. Malah sisan damel. Rene panjenengan menika rumiyin warangka dalem wonten ing Kediri. Nggih, mbok menawi malah sampean ngerti pengapesane Dandang Gendhis menika menapa? Kula ngerti. Raden, yen cetha-cetha ndika seneng kaya anak kula ing mangkenipun panjenengan sengkakaken ngaluhur, jalaran menapa kula ngertos panjenengan dalem. Namung Dandang Gendhis niku mboten tep dan tapak panjenengan. Namung syarat saranipun Dandang Gendhis saged mati karo sapa? Saged mati namung ngaten Raden. Oh nggih. Nggih, ngaten nyuwun pamit. Monggo. Dan Mas Senopati. Iya, aja ngono to, Nak. Pak. Kowe tresno ya tresno. Kuwi ngadepi mungsuh sing abot. Lah nggih jenengan ngertos to, nek Den Mas Senopati niku ajeng perang. Senopati perang ngadepi Dandang Gendhis. Ning yen ratak omongi kaya ngono
ing mangkune dandang gendis ora bisa mati. Lho saene nggih ngoten niku, wong tuwa niku nggih kan. Ya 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 ya. Igus. Yen tak salah saka kanduan lakumu kaya gelak mongso lan nitik marang agemangmu kowe kaya sawijining satriya. Jenengmu sapa? Senopati saka ing Singosari. Senopati Singosari. Pangeran Anusapati. Pangeran Anusapati anake sapa kowe putra sapa? Kenarok. Kenarok. Ya. Kowe sapa? Kowe durung nate ngerti karo aku. Mapan lagi iki ketemu. Aku sing duwe jagat ing Kediri. Aku Prabu Dandang Gendis, ngerti? Dandang Gendis. Apa sediamu? Minangka senopati nelokke kraton ing Kediri. Nek sampean gelem, ayo manut karo aku tak rangket, tak sowangke ngrasani Kanjeng Rama Kenarok. Piye? Manut. Gus, wong tuamu Ken Arok kapracondang adepi aku kalah. Prajurit padha mundur ngucereng ayudha mergo saka kasetenku. Lah wong kowe ngadepi aku apa ora sulung mlebu geni? Baliyo baliyo. Rama Ken Arok dudu Anusapati. Terus Anusapati dudu Ken Arok. Nek sampean iso ngalahke Rama Prabu Kenarok, ning durung karuan sampean iso ngalahke Anusapati. Aja kaya prajurit cilik-cilik. Yen to pancen kuwi darbe kasekten. Monggo cadon mungsuh kalian Senopati. Yo. Sampeyan iki wis tuwa. Mula manung kula ning Singosari. Senajan aku tuwa, aku isih kuat nyembadani. Kowe ngejak gojek to karaku. Kok anggap aku wong sembarangan. Aja mayu le. Yen kowe durung dadi wangke, tak kira aku ora bakal mendoh aku kowe. Oyak kowe. Hei, Anati. Iki meh wandi surup Suryo. Aku coba tak leren dhisik kene. Aduh. Oh. Gusti. Aduh, paring ono kiat. Oh. Wah, wis magita-gita. Tak rewangi kaya ngene saya sesek dadaku. Wah. Oh, alah. Gusti. Isso.
ngalahake marang musuh. Saiki katon ngadrak ndepani Bantala. Dandang gendit mungsuh kowe, kowe lan kowe. Nggih, sampun sak mesinipun kula menika putra dalem. Ya, mesti saged ngasoraken sak sintenipun ingkang mengmengsan kalian singosar. Nuwun sewu Kanjeng Rama. Maestro Madeleng. Pejahipun Prabu Dandang Gendis menika awit saking astanipun Kang Mas Anusapati. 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 Kulor. Bener. Dandang Gendis ki mau mati ni saka tanganmu. Leres. Sing dawuh marang kowe sapa? Sing dawuh marang kowe sapa? Rumangsa seneng rasamu, gembelo sirahmu. Yen kowe bisa mateni karo Dandang Gendis. Iya. Kowe ngoglengake kaprawiranmu, nanging kowe nyepelekake karo Kenaruk. Senajan to kowe ngene, biyen Senopati. Aku ora butuh bantu. Aku ora butuh mbok tulungi. Kowe wani ngelancangi anggepmu adorai karo wong tuwa. Kondur. Kang Mas Anusapati. Ingkang sabar. Nggih kados mekaten menika watakipun Kanjeng Rama Kinarok sampun dipun penggalih ingkang lebet. Ning kok kebangetan di. Monggo padha-padha putra ing Singosari. Apa aku kleru? Nek aku mbiyantu Kanjeng Rama nyernake mungsuh sekti. Boten. Aku yo kepengin labuh-labet marang negara. Panjenengan leres Kang Mas. Panjenengan sampun nyingkiraken mengsah wonten ing Singosari. Panjenengan boten lepat. Di mongko aku wis makaping-kaping. Aku yo kepengin kaya putra-putra liyane digatekke. Nganti tanpa dikongkon, tanpa diperintah Kanjeng Rama, aku mangkat perang karepku, aku kepengen mbelani Kanjeng Rama lan klabuhi negara ing Singosari. Nganti kelakon Dandang Gendis wis mati, ning yo kok seton temen. Apa sing tak tindakke kok yo kleru. Kang Mas sampun kajron ing penggalih. Katresnanipun Kanjeng Rama menika warata boten wonten ingkang dipun ban cindelan ban siladan mila Kang Mas. Perkawis menika boten sah dipun penggalih kanthi lebet ingkang baken panjenengan kalih kula mukti wonten ing Singosari. Ya, mbok ngono pancen kudu ngono di. Saiki monggo kula dherekaken kundur wonten ing Singosari. Oh ngono.